Lah piye to, Mas? Oh, gandenge mbok yo karo nanake sing rada gebat. Gandenge dawane kaya ngene, Mbak. Anu irungmu. Iki yo pas nok, Mas. Anu irungmu ndi, Mbak? Hah? Iki ne lho, Mas. Kok irung kok goleke ngisor iki lho. Pas kok malah pas ngene iki kok. Pas, pas pokoke pas. Pas pas bathuk. Bathuk ning kene lho. Pas bosok. Kak bosok iki lah. Wilujasiang Mbak Diana Viola. Enjeh Mas Unca. Asli saking Gilingan. Nusukan. Yo lor ing Gilingan. Nusukan. Status menapa Mbak Diana? Disamakan. Pun disamakan. Diakui kayak SMK Muhammadiyah kan ya, muga-muga langgeng ya bebrayanipun. Urung ya, Mas. Ya kowe iki jare ngomongmu disamakan kene iki ya ndedonga lho. Ora ya urung. Oh, urung. Urunge nek sing wani nglamar. Ah, ketoke galak kowe ketoke. Urung enek. Nggih, ngaturaken sugih rawuh Bapak Rianto. Pak polisi. Pak Rianto. Kula nggih, Pak. Niki nggih, Pak. Lha, mboten disalami niku. Kula nggih menungso, Pak. Paham. Mang betul tensel, Pak. Betul mantuk, Pak. Betul mantuk. Iki disel kok brojol, Mas. Uncek, Pak. Uncek Pak Yanto. Nggih. Mang betul sel, Pak, niki, Pak. Diana, sel iki percuma brojol kok. Oh, iya, dhek iso brojol ya, Nje. Ngerti ra? Piye? Aku digendong Pak polisi. Heeh, piye? Aku wis kaya polisi lho, ya. Kok iso? Aku wis kaya polisi bagian penggendusan. Heh? Kaya kaya gugu. Maaf polisi bahan pengendusan ini enak apa kayak golai apa jenenge kuwi barang bukti ayo ngambus-ambus niku kaya gugu dadi anjing pelacak ngono sampeyan kan polisi iya iya ya ki nemas nemas arep mbah blangkone anyar arep tukon klewer gitu iki aku tak neng kene yo Mas. Soalnya nek panas-panasan aku seneni buku. Oh ngaten, nggih jenengan mriku kula tak tendur. Nggih, nggih, nah ngono lho Mas. Wah, ketok gedhi ya. Gen ketok dhuwur. Nah, ketok gedhi. Iya, Mas. Gedhi ndase. Ndasmu dhewe. Sinawang datan boseni. Apa wong iki benake kendang kok ya. Mas, iki arep mbok palarke opo kowe dolanan. Iki Mas, iki Mas. Iya, cek, cek. Kuwi mau iki lirike di apa kaya model ketek ogleng ngono kae lho. Wah. Nggih Mas, monggo Mas. Nyawang wong bawa ngene dijengklek medhok medhok kok ora penak blas ya medhok ati-ati alon-alon alon-alon Mas iki piye yogane nek sangko Malaysia lho pundi Pak kuwi Upin rambute Upin Upin teh ireng Upine wis gedhe rekoso ta lakonane angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang malah ngelambek-ngelambekne kok lambemu dek rabang iki lho Mas lambene Mas oh iya Mas Sawang kok lambene kok malah pink aku nek status ngene iki lambene jek pink terus engko nek wis siji no kaya abang engko nek wis umure padha kowe niku ireng iso malih-malih ya Mas. Lambene. Oh iya iya. Sansaya tua sansaya ireng. Ya mati
aku wis kurup angger tresna kumbo tompo langgamipun monggo Mbak Diana Viola bawa ki request Mas Yori Bordir Tawang Mangu monitor live streaming. Oke Mas Tarno Tania Jaya Tanjung Priok iki mau kowe yen aku bawa ngene iki sing lambemu abang ngono ya. Nggih. Manut langgamipun Tembang Kangen ya. Tembang Kangen katerakan serang kadang-kadang Arifa musik hore. Katur Bapak Ibu lelegahan alujeng mi dan ngetaken. Kamuri ya. Manut. Ngatur Mas Yori Bordir Tawang Mangu. Oke, Bos Tania Jaya Mas Tarno. Sukses kemawon, sehat selalu. Ciplot, ciplot.